Donga wong sudra. Panglimbang 5 menit dina Kamis Kliwon tanggal 28 Mei taun 2026. Kapetik saka Injil Markus bab 10 ayat 46 tekan ayat 52. Keprungu swara nguwuh pratelan sambat semu angaduh timbul saka dasar jurang teleng atine si Bartimeus kang lawas nandang duh kita kepingin mripat weruh sesawangan jagatan rinengkuh uga karep urip lumrah pindha janmi tandang gawe iki iku kaajeni mring pepodo apa dadi karepmu ndak tindake mrih becik kanggomu sumerap pengin sumerap aduh Gusti ya sira enggal weruh kaya kang lawas kasedya. Para tresna pelem kinasih, bungah tanpa pepindhan dina iki karasakake Bartimeus kang kaluwarake saka wutane dening Gusti Yesus. Owahan gedhen dumadi ing anggane Bartimeus kala iku lan kala sakterusé. Bartimeus kang nalika wuta banget ing sudra dudu sapa-sapa saengga kalirik kanthi kebak ina nistra. Sawise weruh bisa nguyak martabate mrih sejajar mring pepodo. Bartimeus kang nalika wuta kaanggep banget gawe repot lan rekasane liyan. Sawise weruh bisa ngentengake sanggane liyan. Sing mesti dheweke wis ora bakal lungguh ning pinggir dalan nunggu ebune sih kabecikane liyan. Dheweke wis ora bakal ngumantungake diri sapenuhe marang wong liya. Nanging bareng wis weruh, dheweke bakal bisa mandiri golek pangupa jiwa lan ngemonah urip. Dheweke uga bisa udu tenaga lan reroyongan nyengkuyung kupiyong gayuh karaharjaning pepodo. Dheweke ora kalirik jroning panginan, ananging kapriktungake jroning urip bebrayatan. Dina iki Gusti Yesus wis ngangkat derajate Bartimeus kang sudra, sejajar karo manungsa normal kang bisa mbudidaya. Para tresna pelem kinasih sinau saka Bartimeus kita kaajak sadar mring kasakengan diri sarta ngrakit donga selaras kahanan lan kabutuhan. Amung nyawiji Gusti awake dhewe uga bisa kaelekake mring apa wae kang perlu kanggo urip kita mligine urip ing alam kalanggengan. Pitakonan panglimbang kita dina iki sing wuta wae kepengin weruh gene sing weruh padha macak wuta. Sing wuta wae kepengin duwe daya gene sing jangkep pancandriya padha wegah ngembangake diri migunakake daya-daya kang kadar BI. Suwawi sami munjuk konyong asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kaapunten kawula ingkang lirwa muji syukur mring jangkeping pancandriya mliginipun nugraha paningal. Liwat Bartimeus kawula sadar mring pangajinipun pancandriya. Liwat Bartimeus kawula sinau kados pundi asrah pitados mring paduka. Pramila mugi katampiya atur panuwun kawula. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci.
Amin.